Nek wis rumoso ora kurang niku akhire terus napa ngelokno liyane. Niku mas. Mugi-mugi kanthi acara menika syukur kula njenengan dumateng Allah. Khususipun tresa pajekan mugi-mugi dados desa ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Desa sing kebak keberkahan maghfirah sehingga pendudukipun tansah pinaringan kesehatan, golek rezeki nggih penak lancar ngoten nggih. Allahumma bayangane awake dhewe urip sing penak niku duwite akeh, sawah hamba, bojone akeh. Yi. Allahumma amin mboten iki. Niku bayangan kula njenengan, ternyata jawabanipun sahabat Abu Dzar Al-Ghifari sanes. Jawabanipun napa? Jasadun fit turab aminun minal adzab muntadhiran lisawab. Monggo diapalne. Ora ten iki penak napa penak nek ngene. Penak tapi dereng penak. Mergo kula ya dereng aman. Yo, yo iki kon ngaji to kon ngombe aku jane. Nggih matur. Nyuguh ngeten iki nek Mbah Camat to mikir. Wong kuwi nek gelem mikir akhire tukul wah nilai-nilai sing positif-positif. Niku nek gelem mikir. Mula wong sukses iku mergo gelem mikir. Nek wong ora gelem mikir, nggih ampun alamat. Lah niki kita kaji sing jenenge tapa. Terbi jenengan ngapunten sing muni nate mang jajal tak takoki. Jenengan nek ape turu teloh-teloh ra iso turu, wi mikir nikmate Allah napa mikir sesuk nek golek dhuwit nang ndi? Meh, Kang. Teloh-teloh iki Lombok larang. Gas larang. Sapi PPMK. Tuh, ora disagaki. Lah nyapa langit ra, Bro? Loh, mikir dek. Lagi iki muni karena Allah. Kondang. Makhluk liyane iku sing dincepno ra iso obah maca tasbih. Kembang ki maca tasbih niki. Padahal dhek urip yo ning kene ra tau mloka. Jenengan purun urip kaya kembang ngeten. Ning gone. Masalahe napa? Masalahe tidak pernah berpikir. Tidak pernah berpikir. Masalahnya teng mriku. Nek mikir mesti mboten waten. Enten namine Imam Ibnu Dubarah. Mikir piyambake muni inna wajadna as-sabra ala taatillah ahwana minas sabri ala adzabilah. Aku angen-angen aku mikir ternyata ing dalam mikirku kula menemukan napa? Ternyata sabar nglakoni ibadah luwih enteng tinimbang sabar nampa siksane Allah Subhanahu. Lho, nek mikir ngoten niku kula jenengan yakin kali Gusti Allah. Nek wis yakin karo Gusti Allah, apa sing dadi perintahe karo Gusti Allah niku nglakoni ne ya enteng mergo yakin. Nggih yo. Sampan tandur ki sawahe dhewe to sawahe wong? Sawahe wong nyapa mbok tanduri? Tandur ki abot po enteng? Abot pol esuk sore mok ngene. Ngene ya Allah kono. Esuk sore ngene. Abot dina-dina abot ngoten iku lho ora dijak kancane nesu. Nyapa yo ora tandur ra payu. Roh to apa? Usia jenengan ki ora payu. Abot ora dijakke nesu mergo apa? Yakin. Lah saumpama misale sing desa wah ngkon ngerek Kang kula njuk tulung erek nawang 10 nanging ngapunten mboten kula kei bawon. Kula namung nyuwun tulung budal apa ora? Ora budal gaya napa? Demen lara. Lho nek ra ning dhuwit muni demen lara. Eneng dhuwit nyapa dhek demen lara ora muni ngono. Wong tandur bereng ora cara muni. Ngapunten kula nyuwun tulung dengan tandurne 5 kotak nanging mboten kula opahi.
ora eneng sing budal. Mergo apa? Kerjanan wi enteng ketok opae. Salat ki abot, mergo ketok pekerjaane ra ketok opae. Ora yakin karo opae. Dadi apa? Traweh. Terus Assalamualaikum, apa Dik? Apa Yang? Banku meledos, Mas, ning gone ngebel. Piye sampane sore ini ora? Siap. Tunggu pelencing. Kenapa ngebel dekat? Karena yang memerintahkan adalah dia yang dicintai. Ganti sesoe bapake ngebel. Jane yo ora adoh ning pasar Danyang ngono ae. Ning HP-ne ditulisi bapak. Aduh, bapak ngebel ana ngopo masalah? HP nampani ae sik leren. Alah iki mesti merah masalah. Nenek-nenek wong krungu adzan masalah. Ya ngono kuwi masalahe. Tambane asalamualaikum, enten apa Pak? Banku mbledhos lerene iso. Tambal-tambalne nyapa? Tambal ban akeh. Repot. Adoh iki ngebel karo Danyang. Kene apa kok enteng ngebel karo ning Danyang? Masalahe bukan masalah pekerjaannya. Masalahnya siapa yang perintah? Mergo yang perintah yang dicintai enggak ada berat. Tapi bapak emang mergo wis gak sepiro dicintai dadi perintahe abot. Mulane enten apa kula jenengan ibadah kok abot? Karena kula jenengan kurang cinta dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Wong sing wis duwe raca cinta tenan dhumateng Allah ngibadah ki enteng, penak. Bahkan kenikmatan niku ya pas ngibadah niku. Budal ning masjid niku keadaan sing paling dia banggakan. Wis gak enek sing nyenengke ngalahne mlaku budal ning nggih to Kang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafina makafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali sayidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ufir lana wa li abaina wa li ummahatina wa jaddatina ajatina masayikh.